Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsaku semuanya, selamat beraktivitas. Kali ini Mbak Isma seperti biasa Arab nyegat Mbak Jah guys blonjo. Ki mau yus nenggone Mak Kartini tapi gak enek janganan. Mbak Isma mau beli sayuran guys, ben sehat. Ambil apa nih? Mbak Jah ki tekoni sampai awan guys. Mata nih. Petak cogat ning kono lho. Golek sayuran. Mak Kartini mang duwe sayuran. Pengen golek apa? Brokoli, ndak enek brokoli ya. Endi Mbak Jah? Walah, Mbak Jah cek ning kono, Mbak. Mbak Jah. Walah. Engko teko kene bodho kape ndang blonjo engko ndang. Anu malah. Lah kae malah rono gas sih ra gelem blonjo ning kene. Oh, wis ning kono. Apa cek ning kono lho. Gak wis ning kono ki Mbak Ben. Wis enek sini, Mbak. Lamut. Lah iya tak wis urung enek ta? Urung. Lah iya urung enek degane. Urung. Tak wis enek putih-putih burung. Kuwi. Ketut pisan. Sepet yo. Nggih. Dudoe kandhani yo. Urung tuwek. Sumbe nek wis tuwek, ayo kita mangan degan bersama. Panen pertama sok. Aku mer-mer guys, nek enek angin mesti kecer, Mbak. Angin banter yo, Mbak. Udah kecer. Aku ra tahu. Udah kecer kena angin banter. Bakok guys, kandil, nek belum kandil iki bakok guys. Tapi nek rontok yo kae rontok suwi lho, Mbak. Akeh rontoke terus yo. Ora sampai tak tahu nempel ngene. Ya lagi-lagi iki nempel yo. Wah. Ora satu degan sampai degan. Sampeyan nek iso dadi apa, Mbak? Apa sing bingung masak lho. Kayak iki. Masak iki. Gak. Diwin, gak diwin. Aduh. Lele. Iki gak iso dadi kuwi, Mbak. Ora guys ya wae. Ora, koyo kulo. Anakku apa masak sering. Ya dhuwur yo. Penane diwin nek. Iki gak iso ya tinggal kulo. Terus diwin. Gue ngombe tok. Lambene mir seger tinggo ngombenan, guys. Ora sida tinggo apa jenenge? Masak tak kira kena nek tuwek kena tinggo pikirku, Mbak. Nek sampe tuwek, tenang kena tinggo olah-olah. Koyo yo. Oh yo gak ero Mbak. Piye, guys? Kowe ora apa, guys? Ki apa sampe nek dimbeno sampe tuwek ki iso tinggo jangan kok. Tapi ora ngarep sampe tuwek. Ini sithik ndang ilang. Ilang banget. Mangan dhewe. Guyon bisa ini guys. Ngono. Yo ilang pangan dhewe ora anu enek-enek ayo. Kalau cek do ngene iki nek. Oh. Iki semote aku njaluk dikek apa, Guys? Anu, karo Pak Riko kono kok ngejaring-jaring. Oh nek dipotel wong ora bocah iki ya. Yo, kan kene liwatan, bocah ki nek ndek kae tak lho. Enak garon aku njuk ngono. Dadi ngene-ngene dideme-demei. Nek potel. Aku langsung ngono. Digo dolanan iki, guys. Ora dikronjoti. Apik ndek. Ape tak saki jane sak, tapi mugo kok malah arek endi, Mbak yo. Kan Digedekan mek dino. Sing juga kae men demek-demek kene nek rada lauk kucing menek kene. Sama sitok. Yuk pecah sitok malah gue nek rambut ya, Mbak. Dudoe tok tapi stop. Cek kayak pahit-pahit ngono. Stop jekan nek tinggal guys. Iki takine jarine 6 bulan. Suwi, iki sampeyan nek berbodo ngene kali kaya mecah. Aku yo lali wae iki dek apan. Maksudnya ngene iki lho, wah pas ngene iki dek misalnya kirang bulan kok. Kita ngurut, lek mbana mati yo. Bibitnya padha iki ya sini. Kan tuku telu, sampe gendene Pakmu. Riko ki aku karo tukune Mbak, wong tukune di gudang pas isih ning sawah, enggak ning ngene pojokan kono. Iki ki tukune ning gone gudang pitik sing pas ning renung lho. Dek kerja ning renung. Nantuk engko ndi ya?
10 siji guys. Yo, aku tuh larang. Ngobrol. Iki menit mati, guys. Panen sumben. Mak, sumben panen degan ya. Ya. Pangan bareng. Saiki ya kena. Urung, Pak. Sepot jekan. Urung nek isine. Lambene gitu mangan ae. Dituwekno ae. Iya. Kewen. Ndak, iki iso diolah mak, gak iso ya? Iso. Iso dadi apa sih di Kenek. Dituwekno ya kenek. Mbok tekan ya kenek. Tapi orang arah enggak. Orang arah tua. orang harus sampai tuwek kok. Piye mereka men anu demeki. Iya berarti kok kita dipangan. Akhirnya diudoh. Dadi degan. Jadi degan diunduh, guys. Terus terus itu tuwek ning gone wit. Alun dadi pangan timbang dadi anu. Iki 8 sing ngene. 8 kok 7. Malah wae. Tuku gak piro. Jare di longi, Mbak, kok ben iso modot. Iku kok duri juga ya. Yo kecentet. Cara mau kan akeh bature. Ini. Kita mau yo iso nyonggo pirang-pirang menit kok. Kokoh kuat. Iki lho, jenenge njaluk ngetok, guys. Sing parono nek kabel wifi. Tapi nek dene wong lanang ayo ngenteni Pak Ritu mulih. Apa mulih aja. Kosok. Kok yo mereng anu Mbak iki ning sumber banyu ya dadi ini kan berarti ketokane ya ayo to yo. Mesti ya tuh sering langsung dincekno urip kok. Ayo di banyu dekne sumber. Ayo. Tapi ditanduri apa? Jadi kita kelompok. Ngenteni Mbak Jah, tapi Mbak Jah ki kok suwi. Oh, kopene duduk. Tapi pengen brokoli. Tapi jarang enak brokoli. Brokoli enak. Brokoli juga. Nah, itu banyu ya. Yo, enak. Ini tinggal nurut cilik biasanya. Aku makan brokoli itu sehat loh. Vitaminnya cara banget biasa kayak bawang tak ngomong enak. Cincang bawang lo yo. Masak gitu. Terus pengen aku golek tuh jujunan. Emang belanja mak Kartini kan beli jangan jujunan itu entek laris. Sepi karena aku bebas ini tok. Batere padha nek yang ini iki padha renek apene padha. Jarene ini ngoyot. Ngenteni jah mbek nyawang tegane. Mendeke ping 3 yo. Kuning kono. Misal pelem. Iki ya tuku lho, Mbak. Cepet lho. Yo. Cepet yo. Gatel lho, guys. Tambah cilik-cilik. Panas-panas. Semacam sama. Oh, panas merah ketok ngantek peteng. Wis kok dilanjut neh sarapan dulu, guys. Aku kok seneng karo kembangnya Rini iki. Kok orang ngunduh. Api-api lho iki, guys, dulu abang. Oh. Pink. Wah, api. Ini Mbak Jah. Ini banyu, guys. Cek, mumpung bareng lewat. Cek ning kono. Cek ngenteni. Kita stop. Nah, kai aku mengisi banyu sik, guys. Boleh sayuran. Bantale dipeme Mbak Eni. Sayurannya apa? Mbak. Sayurannya akeh ana suwe-suwe nek
cakar anek balungan. Lho, aja ngono-ngono kuwi sayuran. Sayuran anek bayem anek Lah. kru. Anu brokoli. Brokoli ini cek kurang. Pengen makan brokoli dan sehat. Sehat, kuat. Kantongnya Susah. berat. Berani geling cilik. Iya. Geling cilik. Gede. Dia nek cilik, gede ya gak enek. Cilik ya gak enek. Memperbanyak vitamin. Vitamin. Lontang kabeh ki mang. Jane kantongnya kena apa? Kare kok dipun. Makan brokoli baca, brokoli biar sehat. Terus saya mau Kilo. Sudah temu? wis ngene. Nah. Brokoli ini Brokoli tok enek mana wortel anu. Nih, nek brokoli Anek tok ae. kentang anek anu. Kudu iki gak ya? Kudu. Oh, brokoli tok ae, guys. Nek seprapane enggak. Tak kira iki. Sawi putih. Itu penting. Sawi putih ini. Awar kentang. Sawi putih juga mau. Saiki. Saiki. Ya, gitu. Emok. Tomat, Mbak. Ya. Piro ki nek iki? Sama apa tuh? Brokoli tok, guys. Peri mangan. Rasakan enggak? Suwek belum. Jual ngalih kangkung. 1000 kangkung. Oh, kangkungnya 1000, guys. Tomate. Piro? Tomate 2000. 2000, mbek 1000 3000. 3000 ambekan 2000 nang loro patang. Telu mbek papat. Itu mbek 1000 8. 8 ambekan Pentol. 8 mbek 7,5. Jadine 15,5. 15,5 biasa kresek. Sayuran tok. Sayuran. Sehat iki makanan sehat. Digodhog kenek, disop kenek. Nah, si kangkung 15,5 Ora sak goreng-gorengan lawuh. wis enak. Pentol ki wis engko sambel kecap. Wis kathok wis Kasih, Mbak Ja. sama-sama. Cek enek Mbak, maksudnya kayak lombok, brembang, bawang, Nah, cek iya. duwe sesuk-sesuk ae nek. Wis guys, iki guys. Renjane. Mbak Deni gimana? Wonge sekolah. Sekolah. Oh, piye uripem kok penak men pus, kok nglipus ning kono ki jane mono. Kok ning donya kok uripem kok sejuk bar mangan ki mong mesti. Ngaleh, Dik Romo. Aduh, nglipus lah nek digugah. Ki tak lanjut blonjo sayuran tak emang lagi nyegat Mbak Ja ya, guys. Kalau mendungi kono wis keleng-keleng. Pendang liyane. Ana lik mangki apa mau tuku tahu tok ambek lengo ya. Duwe jujunan ki pengen mangan kangkung. Iki pengen tak pelcak ngono lho, guys. Maksudnya digodhog terus sambelnya mentah. Jenenge pelcak kangkung. Terus iki pentol iki peri ya. Dadi sesuk iki antara iki aku tak godhog dhewe. Peri tak sopno. Sop yo boleh kok. Sop iki gak patek terlalu banyak lengo di sop yo kena dadi ngiras mesisan ambek Dik Peri. Kembang kol ambek wortel ambek ngene iki 2000. Berbuat 2000 itu sawi putih iki yo
enak iki dimasak ambek mie bisa, tapi aku gak mangan mie dhisik guys, di oseng ae ditumis tapi minyaknya saitik ngono kae, terus dikei mok bawang dicincang ngono lho, bawang tok gak usah dikei lombok lah, pengen bawang tok ditumis yo ana tomat iki murah guys, 2000 apa piro Mang Mbak Jah. Wis tuku iku tok sayurane jujunan, golek pengen kocak kangkung sambel mentah ngono kae, dikei jeruk sambele, terus kangkungnya digodhog. Ini tadi gak ditumis ya. Ini pokoknya tumis-tumisan. Aku pokok lengo ki yo oleh lengo guys, tapi saidik ngono gak klomo-klomo gak goreng-goreng. Lonjo hari iki mang duit 50 kok. Melayang memang mau mak Kartini piro? 13.000 iki mbak jah 15.000. Tapi kanggo sesuk iki bar sesuk wis enek 2 menu kan yo. Sekarang kan wis mateng. Irene ajine guys karek 34. 50 piro 52 duit swidak sangone per. Kangkung ini gini mau 1000. Tak ketepnya misan tuh. Tinggal tarik ngene. 2000-an itu murah. Ini malah 1000, guys. Coyo ora. Is 5.000. 5.000 mbek loro, pitu miliki 8 mbek 7,5. Sampai tak ketepin misan. Kulkas. Nah, ada sih guys. Aduh panas banget. Namanya panas mulu. Kangkungnya rada gak sehat. Biasanya percak kangkung itu dawa-dawa ngono guys. Langsung dawa. Ngeloler keloloten dadi gawe. Tapi yo nek ning TV kayak dawa ngono kok lho guys, ora di godhongnya sing tak telane. Kok kiting kabeh kok koyo lecak kangkung. Nganggo terasi gula abang ketoke. Mbah mau tak tutorial, belum tahu guys, tapi pengen. Apa hai guys? Komentar jajal kalian. Bumbu yang gawe plecak kangkung iki. Plecak kangkung. Oke, tak kok inu aku ki pengen ndelok ning aku lho, HP guys. Kangkungnya kok orang enak. Biasanya kok ayu-ayu kerak-kerak kok koyo ini Mbak Isma kerak. Kok ya dipanen gitu. Kok rasanya api-api ini. Kerak-kerak kok ya di kelokno. Tapi hidup sehat guys, ketika iki ya sehat tapi kan saiki wis maksudnya beda karena roh yo kapok penyesalan ki ning mburi ora ning ngarep, nek roh dua awake dhewe rasane ngene ya wis saiki rasa dipangan. Ngono iki kan apa enak matan ki kebutuhan konten guys, saiki metu umpama apa ngonten apa nek ra konten jajan apa metu kuwi ayo tetep akhir iki mau dadi jajan gak sehat terus dhewe ning jopo ki ning eneke panganan yo men ngono kuwi ae bakso mie ayam apa nek putu pecel nek ning kene iki ngono kuwi guys. Kok kayak gini iki mangak gak digawe anak ke diisuk mang wis jengkeran mbak Eni guys. Eko Facebook wis monet ngene ngobrol.
ini wis sehat. Cementeng wis sehat. Wis waras. Iso dolan iso apa saiki wis. Alhamdulillah ya melok seneng kuwi. Sing dhisik ngene saiki ngene perjuangane begitu pengen mari ya guys. Makane berdoa njogo kabeh iki asine penyakit tenan guys, kok pola makan. Kadung nemplek-nempleke nayo. Nek ape marekno angel, wis ngono kuwi. Kerak. Semangat, tetap semangat. Kok semangat. Tetap mergawe. Cek enom, jangkae cek ombo. Jangkae cek dawa, guys. Ini iki. Mbak Ismail, terima kasih banyak untuk para penonton Denny Isma Ois sing selalu setia menonton kami. Semoga kabeh diparingi sehat panjang umur ya guys, diparingi lancar sakabehane. Doa terbaik untuk kalian pokoknya semuanya. Isone Mbak Isma itu mau ndongakno ngono kuwi. Semoga kalian padha ning kono sing kena bencana-bencana alam padha diparingi segera waras, ora nek apa-apa muga-muga wis ndang apa jenenge apa guys bundel ngene iki lho kadang ngeblek yes juta seger gitu karek lek plastik terus dikek ning kulkas kena engko sesuk bersesuk kis 2 hari yo ngene iki blonjone kecuali nek brambang entek lombok nek brambang bawang kan kita mesti tuku lengo ngono kuwi tapi entek untuk wis duwe janganan wis duwe lawuh ya wis ora tuku ngantek sesuk ngono wis 2 hari nek nggo mesop terus pecah kangkung nek ya 2 hari peri dimasakno dhewe saiki pengen peri ngono ki yo Mbak Isma digodhog kok peri separone di oseng ngono guys. Yo nek bocah kan ra gelem kok godhog-godhogan. Nek mau gerang cek iso tarak lambene guys. Nek bocah ki wis gak iso yo kudu sehat yo kudu ngono. Masakno ora dikeki lawong yo. Tak tukono pentol dhewe seada. Iki pentol ki asine oleh Mbak Isma tapi sing gewek dhewe maksudnya ben gak akeh tepunge. Biar asli urat ngono. Gewek dhewe apa ayam dicincang. Sering gak pentol dhewe malah boleh sama dokter oleh guys, malah bakso ki oleh. Tapi yo ngono kuwi aja keseringan lah. Dan ngono bakso nek bakso urat asli gak apa-apa. Maksudnya sing gak banyak tepung. Oke, wis ngono guys. Wis purane nek kelira-keliru Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya yo moga-moga pemirsa kabeh sebagai sing segera panjang umur, rezekinya lancar, berkah barokah. Doa terbaik untuk kalian ya. Apa yang anu guys? Marani peri. Sekarang Mbak Isma pamit, kecil tidak ala ketara dadi wong sampai aja sampai ngelarani wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kas, ini kok tak pakai nomor marmut guys. Marmut